Pandhita Kinaryawansit kumbangi sepatu sarine awak susuhaken kendikane Rama Penemban Langen Gita kumleyang kados layangan pedhot wonten menapa Rama Penemban Ger anak Prabu Jayeng Logo apa kowe anak Prabu Jayeng Kusumo nggih kados pundi Rama Penemban aku mau lagi pejagongan ana negara Ngastina karo jenenge Prabu Baladewa Baladewa kok wani nantang karo Begawan Langen Gita wah apa pejek nom sentosa ana kowe ora ngerti lawan sak tenane kasektene Begawan Langen Gita aku lagi toto sirku tengar tak lebone karo ceret lah kok sikile wis cumlewang ngekeki raiku nganti tekan kene mau katen Rama Penemban iya aku duwe pegawean sing abot siji mateni Baladewa loro Pandhawa 5 bakal tak pateni aku wis saguh karo Ratu Ngastina sing jenenge Prabu Duryudana lajeng kersanipun perintahke Wadyabala sing gamben-gamben sing pilihan gawa gaman sak cukupe yen ana payo aja nganti pindhon gaweni mengko aku sing mbututi ning mburimu nggih ngesta ingkang dawuh kula perintahaken Wadyabala kula saking Pasir Gombal ngangge bidalan iki nganggo no liyane kok aja kaya bocah cilik budalke para Wadyabala saka Pasir Gombal kala nggih ngesta ingkang dawuh Penemban sang pate sigra ananta laris ya wijiku Allah dampyak kumrak kudwarane inarong krapyak watangakade kumalar ngabaki surae gumuro